kembali kali kulo Aisyah Dufaila, Raya Campo, Rita Melia Zulfitri, ing siaran pawarta. Ing enji meniko badhe mbabarke babagan pawarta ing kawasan Pinaya, ing susukan Banyumas Jawa Tengah. Meniko pawarta diwaosake ing kakang kulo Melvi Cahya sugeng leksani. Susukan Banyumas Jawa Tengah. Cekap semantan menawi kelepatan kula aturaken pangapunten. Sugeng enjing pemirsa, matur nuwun.